mertapa wis pikantuk 39 dina. Terus Sedina meneh bakal paripurna jangkep 40 dina. Ning yen penangsang angkae mertapa 40 dina, gandeng iki wis pikantuk 39 dina, wis kena buka. oh. Sampun saged nggih. Iya, Oh nggih. diladeni. Oh nggih. Karo kowe rene. Kowe kena mangan, kae para kawula do kon mangan. Iya. Butrilan, rosekan butrilan iku kakek ngiringi. Aja mbaur-mbaur. Goblok. Gak makan. Rumbangan malah kacau. Pengen gedang dia. Hilang. Ya. Aja ado-ado. Iki ana nawala. Lemah gedang ya. Sekene. Oh nggih. Ya. Laraping ponang nawala katur ndika penang sangdi pati Riya penangsang wong bagus ora
Demak Bintara tau tati tanding bungsu sewu ngalembono guling ayuda dasarati patili nowe penangsang mung sethithik cacat ira panjenengan menapa ingkang dados pituduh panjenengan sampun kula tindakaken kene pemanan inggih lan kowe dadang nggih terus pundi kamulyaning menungsa kuwi iso teka kapan wae inggih mung wae penangsang kae traing awene rembesing mabdu turasing andana warih utawa turasing atapa dadi kowe ngadepi aja nganti kok lali karo weling kuwi ngarep. Oh nggih nggih. Ngene. Siji danang kudu numpak wujud jaran wedok dipatili. Nggih. Loro aja nganti kok ngliwati kali sore utawa bengawan sore. Nek nganti kok kowe padha ngliwati bengawan sore apes jayane. Ngene. Pemanan nggih disumbari penangsang ben lumpat kali sore. Dipun sumbari. Sumbari wae. Kula napa panjenengan? Sing sumbar kowe aku tau perang ora kok aku. Aku anane wong dame kok. Hei, penangsang. Ayo nyoto lanang priyangga tanding ngono iki pemanan. Nyabrang kene. Ayo wetan kali. Wetan kali kene. Wetan kali. Wetan kali.
sebabe wangsul mawon. lah kok bali wae piye sing jeneng wong perang nek durung rampung perkarane durung rampung tanggung jawabe kudune tanggung jawab Gus Ning kula niku wedi wae. sebabe Kula wedi kalian Woh Haryo Penangsang woh wangsul mawon woh. lah kok wedi piye Wangsul mawon woh. tumbake pleret tamake durung Pun woh. lah terus Woh Dipati Haryo Penangsang sampun klumpluk ning niat meleh ngoyak dateng kene tumbake kene tumbake kowe ku aja wedi ana Pak Gedhe ana bapakmu prajurit ku aja wedi getih aja wedi getih boro-boro tekan jam 5 kurang seprapat ora masalah ya Ger wangsul saniki mawon woh kula aja selawedi bali sesuk bareng amplope isih disaki karo bos ning kula pun dibayar wangsul mawon sisan ora kena Tanggung jawab. Nek kowe kuwi mungsuh, aja mungsuh sing gawe aneh. Iki mungsuh bocah. Kados pundi Kakang? Ora masalah. Nggih. Ora apa-apa. Sabar. Nggih. Santane wong nyambut gawe. Nggih. Iki lakon sing iso nglakoni mung menungsa. Nggih. Adining lakon kudu dilakoni. Menungsa urip ana ing donya padhang bisane mung nyuwun karo sing kuwasa. Muga-muga sing berkah, sing waras, sing sehat, sing slamet. Nek nyuwun sewu Kakang, Hah? kawula menika kengetan. Apa? Sasampunipun kawula saged nyegah penggalihipun Kanjeng Sultan, Ah, lajeng Kanjeng Ratu Kalinyamat menika paring bebingah kula ingkang wujud ali-ali. aku tak preso kene. Aku tak preso. Kene. Adi pepanan. Nggih. Kanjeng Ratu Kalinyamat kae. Nggih. Isih trah putrane Kanjeng Sultan Tenggono. Ali-ali utawa susupe kuwi dudu susupe kang baen-baen. Oh, nggih. Aku ngerti. Ngendikane Kanjeng Sunan Kalijaga, sapa sing kok iso ngagem sesupe kuwi bakal nurunake Ratu Tanah Jawa di. Menika kan. Inggih Kakang. Tegesipun panjenengan anggenipun ngiguhaken menika mboten dak siya. Ing mangkenipun kula saged ngluhuraken lan nyekecaken anak turun kula Kakang. Iya. Tak ambali maneh. Aku ngendika ing ngarep. Muga-muga Gusti Kang Kawasa Jagat ngijabahi. Inggih. Ra ngono Di. Nggih. Danang. Mengko aku melu nekseni. Nggih. Enten sing mandan kedawan nika kempule mo. Tak pikir kok mrungsung banget. Kene, aku melu nekseni nek nganti sapa wae sing iso brentas karya Nggih. ngrangket penangsang gedene mateni siji ales metaok sing angka loro bumi pati. Bumi Pati nggih. Hah, gambaran sing apik Di. Ngaten nggih. Mung garek nyuwun karo sing kuwasa muga-muga sing ngersake nanggap slamet berkah waras tambah rezekine Amin. Amin ya rabbal sak putrane sak bayahe sak keluargane gedhe. Amin nggih. Aku karo kowe meru waras lan slamet berkah panjang umur panjang rezekine. Amin. Nyuwun karo sing kuwasa. Nggih.
Penyanipun Mas Roko Mas Mursimin sing berkah sing slamet putrane sing atut runtut garwane sing panjang umur berkah rezekine. Amin. Nggih. Muga-muga mbuh setahun sepisan meneh, 2 tahun pisan meneh nanggap meneh. Nggih. Iki setahun sepisan ketoprakan, setahun kesepisan ketoprakan rak ngentaske kemiskinan to. Lah nggih, sinten maling kang badhe ngurip-urip Nek ora menawi penyanyi Mas mboten Mursimin Nggih. nyuwun karo sing kuwasa.